Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kita saya ngaos kitab Sayyiduna Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kita saya bahas masalah muqaddimah tentang wajibnya kita kenal ngertos tentang sifat-sifatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranipun kenapa kok kita kedah ngertos tentang Kanjeng Nabi niki disebutaken al-wajhur rabi'u anna tila'al insani ala awsafihi sallallahu alaihi wasallam al-azimati wa syama'ilihil karimati liyu'ti suratan ilmiyatan tantabi'u fil qalbi wa tatarassamu wa tartasimu fil mukhayyalati ka'annahu qad ra'a mahbubahu sallallahu alaihi wasallam. Terus sampean iki kok kapan ngerti sifat-sifatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya, kehebatan-kehebatannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sifat mulyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku sampean kok iso ngerti niku iso ndadekaken napa gambaran nggih yang bisa terpatri dalam hati terus iso mbok bayangno. Meskipun sampean bayangno rada salah-salah ora apa-apa. Nggih, jadi sampean bayangno irunge Kanjeng Nabi niki mancung, terus badhe niku wajahe niki ganteng. Kemudian Kanjeng Nabi perawakane niki luwih dhuwur daripada liyane. Nggih. Terus niku badane gagah, tegap. Ya. Terus napa? Iku kathah sifat-sifat mulyane Kanjeng Nabi. Lah kapan sampean kok ngerti nggih sifat-sifat niku, baik sifat yang napa berupa khalqiyah atau penciptaan sifat zahir maupun sifat akhlakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapan sampean ngerti iku sampean iso bayangno ning atine sampean, iso bayangno ning ya bayangane sampean. Nah, kapan kaya ngoten niku engko seakan-akan sampean ningali kekasih sampean Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampean nate bayangke Kanjeng Nabi? Nate bayangke mboten? Hah? Apa bayangno piye ora ngerti sifate? Ya kudu ngerti sifate. Ya hidunge mancung, terus badan niku wajahe ganteng, ya. Terus rambute rek mone Kanjeng Nabi sepira, kudu ngerti sampean. Nggih. Supaya napa? Supaya iso mbayangno, iso nggambarno ning atine sampean. Senajan salah-salah lah apa. Ya, senajan salah-salah. Asal sing mbok bayangno iku sing ganteng ngono ora masalah apa. Ya, sampean bayangno Kanjeng Nabi sing bayangno elek ya aja. Nggih. Rada salah-salah lah ora masalah. Sampean bayangno misal sapa Habib sing paling ganteng saniki sapa misalkan. Ya, ndelok Habib Syekh gagah ganteng. Ndelok Habib sapa iku lagi putune. Ya sing mbok delok nggih para sayyid-sayyid, para habib-habib ya niku lagi putune. Winginane sing rawuh sing mriki Syekh Syarif As-Shawwaf niku Al-Hasani. Niku putune. Ngono mawon sebandenge kaya ngono kuwi. Ya napa meneh kok apa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa meneh kok mbae. Nah, iku kados ngoten ya. Jadi sampean ngerti sifat-sifatnya niku supaya iso mbayangke. Ya. Lah kok ngeten niki iku ndok biyen nggih nate dilampahi dening Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek cerita ning para sahabat tentang ya nabi-nabi saderenge niku didono sifat-sifate. Nggih.
Nah niki Kanjeng Nabi nuduhne sifat-sifat itu. Biyen ketemu Nabi Musa kaya ngene. Sehingga para sahabat napa nate kepanggih Nabi Musa? Nate mboten nate. Tapi karena diduduhi sifat-sifate akhirnya iso bayangno. Ya saged bayangke. Lah niki faqad kana sallallahu alaihi wasallam yadhkuru li ashabihi awsafar rusuli qablahu wa yuqarribu ilaihim dzalika bi asbahihim. Lebihan Kanjeng Nabi niku nggih sering nyebutke teng para sahabat nggih nyeritake ning para sahabat sifat-sifate nabi-nabi rasul-rasul sadurunge Kanjeng Nabi. Selain niku nggih juga napa ya gampangno para sahabat dalam memahami, dalam bayangno. Jadi iki didudono Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi didudoke Nabi Musa lho kaya fulan iki. Nabi Musa kaya fulan iki. Ya ana sahabat nggih Kanjeng Nabi sing napa rada mirip kalih Nabi fulan. Ya Nabi fulan iki lho kaya fulan iki. Nah, jadi para sahabat iso rada bayangno. Paham? Ya, hatta innahum yasiruna bihalin ka'annahum qatra'uhum. Ya nek wis disebutno sifat-sifate kaya ngoten niku, seakan-akan para sahabat niki kaya ningali para rasul niku wau. Ya dengan apa bayangno sifat-sifate. Ya, wa dzalika aqrabu sabilin lita'arrufi bihim. Nah, kaya ngeten iki adalah jalan apa metode sing paling cedak nggih untuk ya mengenal para rasul sadurunge niku. Wa aqrabu tariqin litahabbubi fihim. Ya jalan sing paling cedak untuk cinta ning para sahabat. Ya jarene wong-wong niku napa tak kenal maka tak sayang. Sampeyan ora iso sayang kecuali nek sampeyan kenal, sampeyan ngerti. Ya, sampean apa mbayangno apa cintane Kanjeng Nabi tapi ora tau ngerti sifat-sifate Kanjeng Nabi kaya apa. Ya angel iku. Nggih, angel kudu ngerti sifat-sifate. Nggih, kudu ngerti sifat-sifate minimal niki, tapi ya aja ngene tok, minimal ya kita ngerti bahwa kita semua niki nggih niku saged wujudaken dening Gusti Allah nggih dan diparingi nikmat dening Gusti Allah niku sebab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Kanjeng Nabi niki punya jasa yang luar biasa untuk kita niki hutang budi ning Kanjeng Nabi. Ngertos hutang budi? Ngertos hutang budi? Ya, mboten kok utang ning ngene lek budi mboten ya. Atau utang budi? Ya, utang jasa. Dan kita enggak bisa bayar. Ya, ora iso bayar utang budine kita niki teng Kanjeng Nabi gak iso bayar. Bahkan dingendikake para ulama termasuk Syekh Abdul Hamid Kudus niku beliau ngendikan seandainya sampean rungono bayangno iki ya. Seandainya sampean datang dari daerah yang paling wadoh moro ziarah ning makame Kanjeng Nabi, moro nek ora numpak pesawat mboten numpak mobil mboten mlaku nggo sikil mboten, tapi mlaku nggawa sirahe sampean. Ya, sampean datang dari tempat paling jauh moro ning makame Kanjeng Nabi, ya mboten nggawa sikil mboten, tapi nggawa sirah. Iku ngono wae ora bakal iso bales jasane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking katahe jasane Kanjeng Nabi, kita punya hutang budi banyak. Lah, minimal kita ngertos bahwa nggih, kita niki saged wujud ning muka bumi niki niku nggih berkah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan wong nek duwe nggih ya wong kok punya hutang, wong kok punya jasa kepada kita niku lumrahe kita seneng ta mboten? Misal ana wong nggih wong iki ngerti sampean niki mboten napa jenenge wis sampean iki wis meh sekarat meh mati
Ya, sekarat meh mati. Terus baru wong iki teko ya wong iki teko terus nyelametno sampean. Nah, iki hutang budi. Sampeyan iki hutang budi ning iki. Nggih mboten? Nah, cukup dengan wong iki duwe jasa ning sampean dan sampean duwe hutang budi ning wong iki, sampean iki kudu seneng ning wong iku. Bareng sampean dislametno, ya, malah sampean ngamuk-ngamuk. Wong iki koyo ngene genah apa mboten kira-kira? Hah? Genah mboten? Wis slametno tapi malahan ngamuk-ngamuk. Yo gak genah iki. Harusnya napa? Harusnya nek wis dislametno wong iki kudune nggih cinta kita. Kita cinta ning wong iku mau. Nggih, sing duwe jasa terhadap kita. Lah Kanjeng Nabi ki ngoten. Nggih, Kanjeng Nabi niku gadah jasa yang luar biasa terhadap kita sehingga tanpa kok misal ora ana Kanjeng Nabi, apakah kita akan wujud di muka bumi niki? Gak bakal. Ya gak bakal dewe nah wonten teng setunggal hadis tapi hadisnya niki hadis sing napa jenenge maknane sahih tapi redaksine mboten nggih redaksine ketika para ulama niki mboten leres tapi maknane sahih ya maknane bener laulaka lama khalaqtul aflak andai bukan kamu Muhammad andai bukan kamu Muhammad hadis qudsi ya aku ora bakal nyiptakno alam semesta niki ya iki redaksi dengan kayak gitu ngendikane para ulama hadis niki gak bener tapi maknane bener artinya apa para ulama niki ngertos bilih tanpa wonten Kanjeng Nabi ora bakal ana awak dhewe gak bakal ana alam semesta niki nah niki minimal ngoten minimal kita tahu bahwa kita semua niki nggih hutang budi teng Kanjeng Nabi Muhammad SAW dan itu sudah cukup sebagai faktor untuk kita seneng neng Kanjeng Nabi Muhammad SAW ya iku minimal ngoten dan dilanjutno ya kapan ana wong kok seneng neng seseorang niki yo mesti golek-golek informasi tentang wong niku. Jadi wong kok seneng nggih ning seseorang niki mesti golek-golek. Ya. Iki napa jenenge nak sing cah nom-nom biasane kok seneng wong wedok iki golek-golek mestine. Iki nomor WA-ne ndi? Wah, omahe ndi wong iki kok? Ya. Mesti golek-golek. Lah sampean wis ngerti mau bahwa Kanjeng Nabi niki iku punya jasa banyak terhadap kita dan akhirnya mau tidak mau kita seneng nek seneng ya kudu golek-golek tentang Kanjeng Nabi golek informasi tentang Kanjeng Nabi iki kula kelingan kula ndak wingi wonten Syekh saking Yaman teng Kudus niku pas kula aturaken kitab biografi Syekh Abdul Hamid Kudus ya, beliau cerios asal informasi saking Kiai Thaifur duka Kiai Thaifur Mawardi napa Kiai Thaifur Ali Wafa beliau namung nyebat Kiai Thaifur ngoten Kiai Thaifur niku cerios pilih rumiyin wonten ulama saking Kudus jenenge Syekh Abdul Hamid Kudus Syekh Abdul Hamid Kudus niki nate pas isih nom-nomane tawaf nggih tawaf ngelilingi Ka'bah iku roh sing tawaf iku wong wedok wayune pol. Wong wedok wayune pol. Ya. Terus badhe niku akhirnya dari pandangan pertama kaya ngoten langsung kesemsem. Sapa iki? Akhirnya dikejar, diikuti. Bareng bar tawaf wong wedok niki mulai diparani. Ndi iki omah? Mulai ning ndi wong iki? Ya. Mulai neng ndi wong iki. Akhire wis bareng mlebu omah langsung tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lapo? Lah niki ibuke wong wedok niku seorang perempuan dari Makkah, asli Makkah. Nggih. Terus ngapunten, Bu. Niki wau kula ningali wonten tiyang estri nggih mlebet ning griya mriki kula remen kula pengen nikah kalih tiyange langsung nglamar to the point ya di nglamar to the point lah awakmu iki wong Indonesia ra nggih kula wong Indonesia
Ya wis, nak pengen nikah mbek anakku syarate kudu siapno sak danak emas. Sak danak iku sak kotakan ngeten iki lah gampangane. Ya, akeh iku. Kuatah. Aja mbok kira ya sithik, kuatah niku. Oh. Wis karena wis kadung seneng iki, meskipun ra duwe duit ya anggere nggih. Nggih, siap. Wis kadung seneng kek piye? Nggih, siap. Bare ku langsung mumet iki. Ha iki piye iki golek emas ngono akeh. Ya, ora duwe duit, piye iki? Akhire saking ngumete wis tawaf. Nggih, tawaf malih. Biasanya tawaf niku kan zikiran. Ono zikiran iki. Nah, niki mboten zikiran ning pangeran tapi zikiran sak danak emas. Akhire wong-wong ado gumun. Ono salah siji dari wong-wong niki sing saudagar kaya. Nggih, saudagar kaya. Wong sugih. Nggih. Kan penasaran akhirnya. Lho le lapo awakmu kok ngono kuwi? Lapo kok ngucap sak danak emas? Nggih Pak, niki kula gek butuh niki. Nggih apa? Nggih kula remen kalih tiyang estri. Nggih niki sae wayu. Nah, ibuke nyarati kedah nek kula pengen nikah kalih tiyange kedah nyapaken sak danak emas. Oh ngono. Ya. Aman. Aku sing nanggung. Nah, akhirnya ditanggung temenan, nikah temenan ambek wong wedok iku mau. Ya, terus akhirnya nggih ya Syekh Abdul Hamid itu nggih terus nglanjutke ngajine dados mudarris, dados pengajar teng Masjidil Haram niku. Itu ulama gede niku beliau. Niku Syekh Abdul Hamid Kudus. Nah, intine iki ceritane para ulama terdahulu ora apa-apa tak critakno. Nggih. Ya. Yo akeh pelajaran nih, nah, kita ngudari pelajaran sangka critane Syekh Abdul Hamid Kudus kaya ngono kuwi ya akeh. Ya. Nah, sampean seneng ambek wong wedok ya aja parani wedoke, parani wong tuane. Wah, ya langsung parani wong tuane, tembung ning wong tuane. Ya. Tapi zaman semono wong tua ya serodok penak. Sakniki lho sapa awakmu le? Ditolak langsung ditolak mentah-mentah. Ya iku akeh pelajarane wis ya. Nah balik meneh intine kok pelajaran mau napa ya kapan ana wong kok seneng ambek wong nggih niku wis mesti kepo golek-golek informasi tentang tiyang sing disenengi niku wau ya iku kudune ngoten. Nah kita ngaku-ngaku seneng ning Kanjeng Nabi kok ora tahu melajari sifat-sifat mulyane Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Iki cinta temenan apa ora? Engko li hanya ngaku-ngaku. Lajeng jaa fi sahihaini wa ghairihima an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lailata usriya bi laqitu Musa qala ar-rawi fan'atahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ay wasafahu ya rajular ra'si ka'annahu min rijali syanu'ah. Terus Kanjeng Nabi niki nate cerita ning para sahabat. Cerita ning para sahabat ki masih bahas tentang napa bahwa Kanjeng Nabi niki nggih nyontohaken nate nyebutke sifat-sifat Nabi sakderenge ya, menyebutkan di hadapan para sahabat. Artinya napa kita niki nggih kedah ngrungokke sifat-sifate Kanjeng Nabi supaya kita niki iso mbayangno Kanjeng Nabi. Nggih, iso tambah seneng ning Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Lah iki para sahabat ben tambah seneng ning para nabi-nabi sakderenge Kanjeng Nabi nyeritakno. Nggih, nyeritakno sifat-sifate nabi sakderenge. Nah, di antarane niki dawuh Kanjeng Nabi, pas aku Isra diisrakno ambek Gusti Allah, aku ketemu ambek Musa. Lajeng Kanjeng Nabi nyifati Nabi Musa niku pripun? Rajilar ra'si wasafahu rajilar ra'si niku rambute nggih niku mboten kriting juga mboten lurus kaya rambut wong wedok mboten tapi napa bergelombang. Nah niku rajulur ra'si kaya ngoten
apa bergelombang. Rambutnya dawa bergelombang. Ora lurus banget koyo wong wedok ngoten mboten. Juga gak keriting krebu ngoten mboten. Tapi bergelombang. Nah, terus badhe niku ka'annahu min rijali Syanu'ah. Seakan-akan Nabi Musa niku kaya wong-wong ning Bani Syanu'ah. Jadi ana Bani Syanu'ah, yo para sahabat yo ngerti perawakane Bani Syanu'ah kados napa. Lah niki Kanjeng Nabi nyontohke kados ngoten. Kemudian walaqitu Isa fana'atahu sallallahu alaihi wasallam faqala raba'atan ahmar. Ya, terus Kanjeng Nabi ya cerita, aku yo ketemu Nabi Isa. Nah, Kanjeng Nabi nyifati Nabi Isa. Nabi Isa iki nduk biyen raba'atan ahmar. Raba'atan niku nggih. Nah, napa istilahnya? Wong sing nggih sedengan tapi luwih dhuwur daripada liyane. Niku raba'ah. Artinya ora cendhek banget ya mboten dhuwur banget. Menit pol kaya genteran apa? Kaya apa istilahnya? Hah? Genteran itu genteran. Genter ya. Iki wong kok dhuwure pol pentite pol ngene. Enggak. Jadi iki sedengan tapi luweh dhuwur daripada liyane. Ahmar tur merah putih kemerah-merahan. Ya, putih kemerah-merahan. Ka'an nama kharaja min dimas, yakni al-hammam. Ya seakan-akan kayak keluar dari hammam. Hammam niku pemandian mungkin pemandian air panas nggih. Bar adus ya iku kita rada abang-abang sithik. Terus waraitu Ibrahim wa ana asbahu waladihi bihi al-hadis. Aku yo ningali Nabi Ibrahim. Lah tak tingali di antara zuriyah-zuriyah Nabi Ibrahim sing mirip kalih Nabi Ibrahim adalah aku iki. Terus no sahabat ningali Kanjeng Nabi ya, terus Kanjeng Nabi ngendikan anak putune Nabi Ibrahim sing paling mirip kalih Nabi Ibrahim ya aku iki. Nah, bareng ndelok Kanjeng Nabi, oh berarti Nabi Ibrahim ya kaya ngene iki. Lah niki maringi pelajaran bilih napa kita niki kedah ngertos sifat-sifatipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW supados saged bayangke dan saged tambah cinta ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya aja ado-ado ning Kanjeng Nabi. Nggih. Awak dhewe kok misal ora kenal ambekan mbah ora tau ketemu ambek mbah. Ya. Niku yo kudune ana kepo-kepone sithik. Takok ning bapake sampean, "Pak, nduk biyen mbah koyo pripun tah?" Mbah koyo pripun? Pengenane kita pelajaran terakhir niku nyritakaken bahwa wonten Sayyidina Sayyidina Hasan bin Ali. Sayyidina Hasan bin Ali niki putune Kanjeng Nabi. Nggih, Sayyidina Hasan bin Ali atau Sayyidina Hasan bin Fatimah binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi. Lah Sayyidina Hasan niku nduk biyen menangi Kanjeng Nabi namung sekedap. Artinya Kanjeng Nabi pas itu Sayyidina Hasan tesih rada cilik. Jadi urung pati iso ngerti banget, apal banget ngoten. Soalnya isih cilik. Sehingga Sayyidina Hasan bin Ali niki nek kangen teng Kanjeng Nabi niku mara ning pamane Hindun ibn Abi Halah. Yang mana pamane niki Hindun bin Abi Halah niku anak sambunge Kanjeng Nabi. Jadi Hindun bin Abi Halah niki adalah putrane Sayyidah Khadijah. Nggih, putrane Sayyidah Khadijah. Tapi sangka bojo sing pertama, Abu Halah niku. Nah, lah niki kan berarti pernae pamane. Nggih, pernae napa? Pamane Sayyidina Hasan. Lah niku mara ning Hindun bin Abi Halah. "Hei paman, aku njaluk tulung, aku kangen Kanjeng Nabi, kangen mbah kula. Tolong critakno Kanjeng Nabi niku pripun." Akhire diceritakno kaya ngeten. Artinya napa? Dadi putu kudu kepo tentang napa mbae, ya kudu kepo tentang mbae. Ya sampean menangi mbae to ora? Ya menangi mbae, nek ora menangi wis takon. Nek ora ngono buyute sampean takoni.
Ya kula nek panggih kalih tiang-tiang sepuh niku seneng nanggep tiang-tiang sepuh. Takon cerita. Mbah jenengan rumiyin menang Jepang ta mboten? Menangi Jepang ta mboten? Iya aku ndok biyen menangi Londo, menangi wah. Biyen jenengan teng pundi pas iya ngempet ning kono. Wah, senenge pol. Ya untuk cerita-cerita kaya ngoten niku. Nah, iki sampean dadi putu-putu kudu ngerti ceritane mbah-mbahe sampean ya. Niku.